Koko Prabu nyuwun sewu. Kepiye? Panjenengan menika wau pinanggih kalian sinten? Antasena jare tok kongkon, tok njaluk senjata cakra. Pulang geni nggih. Lah aturipun Dimas Antasena dawuh dhateng kula Antasena Waloka bilipun dawuh paman supados nyuwun pulang geni dados kula paringaken kadang kula. Surapatut banget. Malah ngumuki aku endi sesuatu mesti kaning warih. Wah, njur piye Yai? Nganti ki mengko Setyaka gagal wirang pun Kakang. Aduh, kula yen gagal kewirangan Koko Prabu. Surapatut banget Antasena diajar. Tak neng kula raine Antasena. Wani ngapusi wong tuwa. Coba cobi kok pun padosi Mas. Ayo Dimas, kula ndiraken. Kaki Semar, wonten dawuh Den. Rasah goleki Iwa Kresna. Sranane adikku wis kecekel kabeh. Wih lah kok saged? Ning aku rada dosa, pisan dosa karo Simbah, ping pindho dosa karo Siwa, ping telu dosa karo Kadang Tuwa. Aku ki mau ngapusi kaki Baruna Sasotya Mustikaning Warih. Lho. Aku ngapusi Siwa Prabu Baladewa mergo andharuke Kakang Setyaka dipasrahi Iwa Kresna senjata cakra. Lho. Aku ngapusi Kakang Gatotkaca mergo diutus maratuwaku Bapa Janaka supaya nglamar pulang geni. Lho. Rasa golek srana. Wah. Lha guyu mengko lho. Mar, rasa cengengesan. Wiyaga ki Dartok jatah mira, Mar. Mar. Aja hehehe. Engko nek wis rampung, terus kuwi hasilmu ki pira? Ngono. Lah lajeng aku kepengin ketemu ibu. Karo Wisanggeni mergo nek nganti ana nesune Kakang Gatotkaca ana nesune Wa Prabu Baladewa aku rawani pun mangke didum Petruk lho kowe nyusul bendaramu desana nggih
wis rasah do gumyur. Bu, apa nggih? Seranane adikku Sabrata wis kecekel. Cakra pulang geni Sasotya mustikaning ware. Jagat bocah pinter. Kowe lah. Kakang Antasena pinter rasa ngalem. Pemane aku ora oleh gawe mungunya-unya kaya ngopo. Aku ora butuh pengalambono. Ning aku butuh njaluk tulung mergo iki mau aku kabeh ngapusi. Nek ana nesune Wakresna iki mengko sapa tanding. Kurang ku sikik critakno sapa sing bakal ngayunake. Dewi Candrawati bojomu. Bapak Janaka ya arep nglamar kowe nang Kakang Garukaca apusi pulanggeni. Angko nek Bapak Janaka muring mergo aku gawe nesu, bapakmu tanding aku. Cocok engko jan kepethuk. Bojo padu rame iki engko. Pada adate iki nek padu ki lumayan apik. Jurwa Prabu Baladewa nek nesu, aku kuwatir aku wedi. Pun mangke kula sing ngrimuk. Kakang Garukaca, aku engko tandinge. Sing kari Dewa Kresna ki njur sapa tanding? Aku kok Kresna. Pangane mentah. Ameng Kresna kok wedeni. Yen ngono ayo enggal mlebu ana kraton Tunjung Pura nglamar kadhimu wisang kene. Ya Bu, ayo Sabrata kula dherekaken Kang Mas. Jangan
kocapapun itu wananira negari ing Tunjung Wurung. Prabu Candrawati kadhep marang ing putra Dewi Candrawati. Nalika semanten nampi tamu Dewi Darsanala. Tuwin para putra-putra, tuwin para patpanakawan. Sigra rukmeng daya kawijil. Iki ana tamu ora hitungan pirang-pirang ning kok sing ora tak panglingi mung Kirah Petruk. Kirah Petruk menapa menika ingin dipun lamaraken Kirah Petruk? Nggih, menika rombongan saking Dresila Geni. Rombongan sinuwun. Nggih. Peserta apa kok njur? Lah ingkang dipun lamaraken ingkang pundi Kirah Petruk? Lah niki sing bagus ngajeng niku lho. Wilatalah. Ingin dados tetungguling rombongan menika sinten? Kula sinuwun panjenenganipun Dewi Darsanala. Kagungan putra semono wis ketok kimplah-kimplah. Wonten pengkeranipun Dewi Darsanala, kula Wisabrata sinuwun. Ingin wonten pengkeranipun Raden Wisabrata, aku Antasena kok mboten saged basa. Ora sah ngrembug liku basa. Nek pancen kepengin tak basani engko njundulura edan patang sasi gelem. Sampun mboten. Awis sapa sing tak basani terus kentir patang sasi. Aku ya ora iso basa jenengku Wisanggeni. Kadange sepuh Wisabrata. Kula bapakipun Semar. Bapakipun Semar kepiye to kuwi? Bapakipun Petruk. Lustani yen bapakipun Wisabrata aneh gurih. Bapakipun Petruk. Kula adikipun Kang Mas kula Petruk. Oh nggih Bagong. Dewi Darsanala sampun rawuh. Menika badhe nglamaraken sinten? Yoga kula Wisabrata. Ingin badhe ngaturaken bebananipun kang putra Dewi Candrawati. Menapa saged kinten-kinten Raden Wisabrata minangkani saking penyuwun kula Raden Ayu, ya coba diwaspadake. Antasena Camisna. Ya. Nalendra kang mampek marutama lega donya lila ing sirna mangkono apa kuwi nggih inggih Rama menika ing kula idam-idam supados dipun asta kemanten kakung mangke kula ing badhe ndhawuhaken wonten salebeting setinggil sinuwun kepareng prati lenggah mboyong
calon manten kekalih wonten kedaton awit mangke pindak wonten ribet kula lan yoga-yoga pun badhe nentemaken swasana. Oh nggih. Calon bojomu gek dijak seranane digawa. Inggih Rama. Monggo Raden. Inggih nyuwun pangapunten Bu. Kula badhe pinanggih kalian Diajeng Candrawati. Wis kana. Ndang ditindakke kewajiban. Palakrama nggih kula nuwun inggih ayu Diajeng dipunasta. Iya. Kula ing ndhawaken nyemanggaken kula nentremaken swasana. Inggih sinuwun. Kocapa Prabu Baladewa menungsane ndi Antasena. Kok Kaki Semar ajeng napa? Arep juwing Antasena mboten sah. Bocah niku ora luput. Sampeyan pun tau dadi wong enom. Ngerti petung lan pretung. Sing nami judhu niku ora kena di selewahke, ora kena di lajeng mboten kenging dipun gagalaken. Lawang jodho sampeyan ajeng gagalke nggone dhawuh Ndara Wisabrata ora iso. Ndara Antasena menika namung dapur utusan ingin utusan Kang Rai Dresanala. Kula sekseni sampeyan iso nggawa senjata cakra tanpa sesuatu mustikane mari ora gagal lakon. Lan mbok bilih menika sampun kersaning Jawata. Pesti jodho pestinipun Dewi Candrawati winengku dening Ndara Wisabrata. Jodhonipun panjenengan sampun dipun pacak dhateng Jawata. Sampeyan pun tau ngakoni gandrung kalih putri nganti direwangi nyolong. Ndara Erawati mang colong mang gondol ten pundi-pundi. Oh, keterangane sing cok nggawa kuwi meng kowe kok ya, Truk. Nah, ngono. Jebul Raden Kakrasana barang iki cok nggawa mbiyen. Nggawa pisan terus ijab, Itu karo gawane gareng nggawa pisan terus masuk penjara. Lah iya. Ha nek cara kula sampean niku kudune ngerti pesti jodho. Kurawa dundurke wong cetok gagal kok dadak nganggo tak untune Kurawa. Bapak jan iso greteh ning jasake Ndara Baladewa terus Ndara Baladewa Ukura tak labrake marem ya, Kang. Ora. Antasena malpatra siramu. Petentengan Gatotkaca badhe nyepeng Antasena. Rasata cekel. Aku tanggung jawab. Rasa tanding Kakang Antasena tanding wis anggeni. Yen kowe mikir jodho pesti kuwi sing ngudratake sing kuwasa. Dewa kang karo jagat. Contone Mbak Yu Pergiwa mbiyen dipacangke karo Sarjogsuma ning nyatane jodhomu bisa kakon ora ketan kowe nganggo nyolong lemu dawuh. Iya apa? Yo. Yen kowe ngelingi bab kuwi aja melu-melu bab iki. Kowe arep labuh karo Bapa Janaka. Bapa Janaka wis ndungkap yuswa, arep kepengin dhaup mung kana bojone iki lho. Pikir, kuwi mara tuamu
nek kudune jeneng maratuwa kok dawuh karo mantu supaya nglamarake kuwi isin. Wis ngono yen kowe kok arep nyekel Kakang Antasena tanding wis anggeni. Ya wis. Perang ra ono gunane mulane kuwi. Wis rampung tugasku. Nandingi Kakang Gatotkaca. Keparat endi Antasena pateni deningan rame iki engko Tru. Yakin mesti padu kae engko. Ora usah diubupi Gong. Aku seneng nek wong padu iki. Ya Budha. Cacangane kono. Nunggone wong padu. Sopo? Kowe ngali yo, mbokmu arep padu. Shh, sampeyan yo ngali. Oh, aku kowe ndelok. Lho. Kanane Joko lunga kuwi arep ndelok. Seksi kok. Kok kowe sampeyan ndi? Arep nyekel Antasena. Rasah Antasena labuh anakku. Sing kedahipun menggalih menika panjenengan, sing kudu labuh menika panjenengan. Lah kok wong tuane kok meneng wae sing labuh malah Antasena. Ora nganggo mikir, gumun aku. Terus cokot kan aku mesti. Cokot-cokot. Ben kapoke wae. Sampeyan sing rabi. Iya, wis diputu. Gerang-gerang. Anake pirang-pirang, bojone wis akeh. Gumun aku ora ngopo ngono lho. Sing kaya ngene iki dianggep apa? Rumangsa seneng, kangen ning ora bisa keturutan. Sing dikangeni malah rabi meneh. Apa umum ki coba Bagong? Ha ginara umum kaya. Janji-janji doang. Aja kok, Mbum. Malah tok ububi men kurang ajar kok wong lanang iki. Sing kurang ajar sapa? Ndara Janaka kae. Wong kaya ngono diwaneni, Ding. Aku yen tas dikepruk parut kok. Lah ngapa? Ayo kaya ngono kae. Sakmenika menggalih. Yo. Anak wis sakir diwasa njaluk rabi dinengke wae bareng ibune sing polah bapakne petakilan nglamar calon anake. Coba. Terus, Pak. Gumun nang. Aku ya gumun kok. Kok iso ngono kuwi piye ngono lho. Mula-mula sumar iki lho. Yen panjenengan badhe nyepeng Antasena rasa tanding sapa-sapa tandinge Dresanala. Sing arep mungsuhan ki sapa? Ana wong bojo kok dijak mungsuhan. Ya wong ki nganggo dipikir kok ya. Lho apa reng lonjoran. Lonjoran. Aku nek weruh kok ngono kuwi cok ora ketegelane. Enggale ora? Iya. Anak itu urusi. Iya. Cepat. Aku masih ngakon kowe iku lho. Dikangeni anak ora kan mangkel aku. Ora sah ngono kuwi anake nang ndi? Teng mriko ning awake dhewe sik. Yo. Wis gathuk nek kae. Ngendi Antasena? Antasena ndi, Gong? Rasah ketemu Antasena. Wis dibagehke aku tandinge kudu aku Kresna. Arep ngopo ya? Ha ngopo-ngopo ayo. Tanding aku kowe.
Iki wis mikir lho Petrus. Ah mboten ngertos. Niku dipasrahi kalih Ndara Antasena kan nandingi panjenengan. Wah nek tanding Bagong wegah aku. Lah ngapur e. Ah genah mesti do wegah wong ora tau mbayar aku. Maine kasar. Maine kasar iki. Maine kasar iki. Karepmu kepiye? Ketemu Antasena ketemu aku. Tanding karo aku. Kresna tandinge Bagong. Ha trimo ora. Lho sik. Nganti kaget aku. Iki Dewi. Apa kamu sapa to? Candrawati. Candrawati wis didhawuhke karo Ndara Wisalawa. Wisabrata, Ding. Sapa wae ora kena ganggu gugat, sampean duwe tanggung jawab andhape sapa? Anakku Setyaka kon bali, gagal. Sesuk tak olehke anakku. Lah ya umum. Weh ayu anakku. Lambene wis telu kok. Mergo suwing. Suarane mah bening. Ngono cik kok. Nani Mas, ngono ki. Wis rasa gadang anakmu dadi anak bojone anakku. Setyaka takone bali. Merpeki dateng kula Bali. Dewi Candrawati dialap dening adimu Wisabrata. Kowe gagal meneh. Aduh, dos pundi Rama? Gagal meneh. Aduh. Bali. Bali ana tambak Mas. Mbok menawa ana wanodya meneh. Kowe kena palakramaku dhewe sing bakal malakramakake. Aku. Iya. Kono Bali. Paman Setyaki mangke kula ndereke Kang Rama. Bali dhewe ingistake dawuh Rama. Sampean pun tekan Madukara. Dereng. Namung dumugi Madukesma wangsul. Giling tebu nggih. Mboten nggih. Dos pundi nggih? Gagal Sarjok Suma. Dewi Candrawati saged dipun alap dening Wisabrata ateges Sarjok Suma paning bocah sial. Sial sial. Kondur nek nganti niki mangkon kura sing kemliwer, kura sing ora tilak dupai kabeh. Wis gagal werna-werna. Nggih. Pingin saniki Bali. Nggih. Pandhita kang akarya wangsit pindha kumbang lesmadu sarining bawang
sarining tawang pripun Kakang? Sarjoksma gagal maningson. Pun cetha mboten saged palakrama kaliyan Dewi Candrawati. Dos pundi, Pak Di? Nderek Kurawa dundurke wangsul ten Negara Ngastina sesuk ana putri Sarjoksma dilamarke malih. nggih bocah Kurawa mundur aja wani-wani mundur. Abang sininggang wal sandang walikat kodhek musim barat jojo wang malang wendes nyogang asir Srugal mumus nyopi natut putri calon bojoku dialap dene menungso parat ora patut. Sing ngampingi wong pendho kaya ngopo jeneng wong pendho obong-obonge. Kumregotam yuring wari kumalapeng ngaterta sumunduling mantes ngengetono kang anutumbaing ajalatri sang naga ambur Nawa Kresna Kakang aku nusul jlamprong bakal tacak bali. Mbok menawa ana tuning negara aku ngenge ana siji tangri gatheng sirahe. Satria gagah Werkudara kuwi sapa? Nalendra tunjung amun-amun. Prabu Jaga rumeksa Bramarkata. Ngangel men jenengmu. Tak jaluk Dewi Candrawati dubak iraimu. Ora arep ngayunke putri, ora tak doke tak ganti bos guru dangkam. teko ya apa? Mau. Muprut. Muprut ki apa? Aku iso gawe gatheng menungso. Wis bisa semingkir. Aku kan usul jamprong. Ora usah disusul ketemu karo bojone. Yo.
Mung bae Dimas aja kondur dhisik. Nanging ayo padha ngestreni dawuh Wisabrata kulawan putri Tunjung Para Dewi Candrawati. Yo manut jrideng kakangku. Manjing jero istinggil tak kanthi Kresna kakangku muga-muga sapungkurku lan sapungkure Kresna kakangku manggya bagya mulya rahayu rahayu rahayu.